lenggah kula kalian Bu Kesi menika pancen renggang gula kinepyur kulut. Mergo napa? Menawi tanggapan ngeten iki nggih bareng. Mangke teng kampus delalah kantore niku nggih sami. Wonten jurusan pedalangan menawi kula niku mucal praktek pedalangan, yen Bu Kesi niku tembang kali karawitan pedalangan. Lah teng kantor niku kok ya disetting. Kursine niku nadyan tok ado, kula kali Bu Kesi adu arep. Lurus ngoten niku. Heeh. Ngono kuwi. Kuwi ora kena dipindah. Ya, wis kaya ngono. Wis matur nuwun nyuwun pangestu karo sedaya para lenggah ing Gondosulu, Pak Gondosuli, Pak Lurah Barang, Bu Lurah, lan sedaya para warga masyarakat. Muga-muga anggenipun bebrayan awake dhewe.